Kebetulan banget. Nalika awake dhewe iki ketemu nang kene, Bu. Rasane bungah-bungahku banget gedene. Orang ngira babar pisan, orang ngira babar blas. Yen awake dhewe ku bisa berjumpa di sini kembali, Bu. Pak Gundul, kepiye Simbo, Limbo? Bisa temeni ngono kekarepan kepiye Pak Gundul? Aku ngono ra piye-piye, Bu. Aku ngono yo. Krungu ature Simbo jange supaya piye Simbo jange iki kawatir dirimu nek sendirian ngono, Bu. Mula saka itu aku siap membantu. Siap siaga 24 jam untuk bisa memastikan dirimu iki baik-baik saja, Bu. Yes, matur nuwun Pak Gundul. Tapi ngene ya Pak Gundul, kepiye Simbo? Kabeh iki yo ngene. Awakku iki wis rasane ora perlu bantuan dirimu Pak Gundul. Bocah iso ngene. Aku menawarkan dengan rasa hatiku yang paling dalam. Rasa tulus cintaku padamu tidak pernah tergoyahkan, Bu. Mulai saka itu, Mbok yo berikan sesuatu hal yang membuat diriku bahagia. Ngono lho, Bu. Sepurane wae Pak Gundul. Siap piye, Bu? Ya wis aku arep balik. Loh. Iki piye kok telah ditinggal balik, Bu? Pusing. Ya aku malah balik pisan.